Hamdan wa syukran lillah la haula wala quwwata illa billah salatan wa salaman ala rasulillah wallahu ta'ala fil qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ingkang kula hormati Bapak Nakapidana, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati Bapak Ibu Nyai, Ibu Bapak sedaya, monggo kita langsung ngaturaken rasa puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amal saking rahmat lan pitulungipun Allah kita ditakdiraken saged ndonga sesarengan, ngaos sesarengan wonten Masjid Siratal Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi niat lan langkah kita sedaya saking griya dicatat oleh Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Salat salam mugi-mugi tetap kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita semua yang becik diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Bu sedaya? Sehat? Seger panas? Semangat ya? Sampun salah saya ketemu derek mau siram alhamdulillah dari kulis saya torikon dari kerjanya ma'al ilmu bahasa segala sesuatu ini wonten dalanipun lan salah satu dalan untuk menuju surga ini harus dengan ilmu ada langkah kita lenggah kita teriki dalam rangka itu mencari ridhonya Allah. Mugi-mugi pikantuk balasan apa surga. Surga itu selama-lamanya. Bukan setahun, 2 tahun, apa sejuta tahun, tapi selama-lamanya. Dunia itu namung sementara. Dunia matahul horor. Dunia itu horor itu pendek sedikit. Ikan panjang abadi mungkin biji wonten surga. Makanya ini kita pun paham, kita toto manah lan pikiranipun, kita ikhlas dalam rangka mencari ridhone Gusti Allah. Belajar sareng Ibu? Alhamdulillah, saya berkaitan kali surga malih. Niki Allah niku sampun matur wonten surat Ar-Ra'd. Surat pinten apa Bu? Ar-Ra'd. Surat Ar-Ra'd niku juz 13. Nah niku nyebutaken bahwasanya ayat 25 orang yang dijamin penghuni surga adil. Apa Bu? Surga itu wonten namine surga Firdaus, gitu. Wonten namine surga adil. Nah, itu sinten? Ngaten nggih. Waladina sabaru bika awajhi rabbihim. Nomor setunggal niku nggih nomor setunggal orang yang sabar dalam mencari ridho Allah. Napa Bu? Sabar golek ridhone Allah. Nggih to? Lah kan jenengan ngeten iki, masyaallah. Iku uwen-uwen ya, Bu. Wis ngantani iku akad pagi, Pak. Aku tak ndang ngaji. Sampai yo tak ciane sarapane sak ngoten ya, Bu. Dan itu dalam rangka apa? Mencari ridho Allah. Salah satunya majelis zikir, majelis ilmu. Lah niku namine ridho Allah. Ridho niku apa? Sesuatu ingkang disenengi, sesuatu ingkang dipun kehendaki oleh Allah. Lah iku namine ridho. Terus cari ilmu. Niku ridho nggih. Kebalikan ridho apa? Murka utawa bendu. Kebalikan. Nah istilahnya pelajaran nahwu niku mafhume kebalikane. Nah itu berarti sesuatu ingkang boten diridhoi nggih. Perbuatan maksiat, perbuatan ingkang dosa. Dan itu kebalikannya saking ridho murkane Allah kan istilahnya. Dan itu tiyang ingkang sabar. Nah, sabar iki napa wonten Ibu? Sabar itu sabar keterangane dikuat-kuat nggih Bu, dikuat-kuatne, dibuwetah-wetahne. Arep lungguh rada panas nggih Bu. Lah itu sabar, ditelateni, ditekuni, diistiqomahi dalam mencari mencari ridhone Allah. Jenengan kira sebentar lagi napa puasa Ramadan to nggih? Dilakoni mulai sahur nggih to, mulai jam 09.00 sampai beri. Nggih tapi nek kulino puasa mboten masalah nggih Bu.
betah krungu adzan maghrib. Berarti iku namine mencari ridho salat tarawih nggih Bu. Salat tarawih wis weteng wareg kan makane kita pendaftaran ya Bu. Iya masyarakat mlaku sing mlaku dhisik kok wetenge. Lakan yang musala masjid. Ya dobro ayo makan nggih Bu. Bapak tadi sampe dobro ngantuk aku lah kan. Lha buka ngopo? Kolak sak mangkok. Apa Bu? Sate sak piring. Boleh. Apa nek gedang? Apa nek tebu wis mlebu kabeh pokoke oge-oge wis mlebu kabeh. Akhire layan tarawih ndok. Ndok ae. Kumo kaya sing kuwi kok dadi bayi tok. Lah niku nek kita niku ikhlas, telaten, sabar mencari ridhonya Allah. Niku pikantuk jaminan mau napa ora? Surga adem. Napa Bu? Surga adem. Adem mungkin dicek meneh. Surat Al-Qur'an ayat 25. Ya, orang yang dijamin mendapat surga adem. Kekal di dalamnya. Nama surga Allah mereka alladzina sabaru berdiri ko awat di rabbihim, orang yang sabar dalam rangka mencari ridho Allah. Artinya sesuatu yang diperintahkan Allah. Nah, mungkin kita termasuk itu. Halo Mbak. Terus nomor kali yang akan dijamin kita surga adem. Dia masuk surga adem itu wa aqamus shalah. Nama Bu? Wa aqamus shalah. Tiang ingkang turun mendirikan sholat. Mendirikan akoma sama tafalu saja lho Bu. Nek ngerjane sakpopo sak urip-uripe pernah sholat ping 1. Wonten niku kerjane mboten? Nggih, pernah ngerjane. Tapi nek akoma niku selalu ngerjane. Artine yo dijogo wektune. Nggih to Bu? Salat rukune dipenuhi, telaten, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya dikerjane salat sunahipun. Niku namine aqamus shalah. Lah, wong sing negakne salat, nglampahi salat dengan istiqomah lan bener, usuk. Lah niku dijamin pikantuk wau napa Bu? Surga adem. Nggih to Bu? Nah, syukur-syukur salate turun jamaah ke masjid, apa ten musala. Waktu sakniki ra pun aman to nggih Bu? Nek wektu turune wonten sebagian turune pun hadis. Nah niku Nabi pernah matur sebaik-baik salat wanita adalah di rumah. Karena pada waktu turune pun hadis niku dalam keadaan perang hebat. Aku nek wong wedok metu dibunuh to nggih. Lah sakniki wonten perang mboten? Mboten nek saman nggih monggo salat teng masjid. Mboten nggih Bu? Masjid apa musala sak umpama udah terus nggih salat ya mboten apa to nggih Bu? Sing penting kerjane satu jangka kita menuju ke masjid itu di ngapura dosane lan apa niku diangkat derajate. Pahalane 27 derajat nek jamaah nggih. Saumpama napa niku berhalangan boten salat berarti nggih boten wajib salat to Bu nggih. Nah, atus head to ya kan boten wajib salat. Nah, yang nipas napa selama kita boten head boten nipas walaupun kondisi sakit tetap napa aqamus shalah. Tetap direne sholat. Sakne iki kadang wong sewu. Masjid iki apik megah ya. Sing sholat wong loro. Imame karo makmumane. Nggih to Bu, niku umum ngoten kula perjalanan. Imame sing adzan yo niku, sing omah yo Mbah Kunge pujian yo niku. Sampeyan sitok nggih setunggal. Suku waktu atas di atas suku ini aqamus shalah. Luruskan barisnya rapat nih jadi rapat ini dia pulau siji ya makanya ngesane ya monggo kita dekat masjid ya monggo sholat masjid itu mengke ngamuk mengke kalau yang betul dalam sholat gitu betul sebagai cerita niku masjid niku namanya niku bergetar bangunane bergetar karena sebagian warga penduduk niku mboten kerjane setelah warganya kurang menjadi sholat jamaah masjid itu matur warga sini akan mendapat rahmat. Jadi setiap sholat jamaah niku seluruh kampung ini
pikantuk rahmat saking Gusti Allah. Dadi aqamu shalah. Tiyang ingkang purun negakne salat lan iku dijamin napa Pak Bu? Sholaten. Alhamdulillah. Salat kudu salat. Penyanyi salat kudu salat. Urip kudu salat. Salat kudu salat. Urip kudu salat. Pupuk urip monggo salat. Ki nek wis mati disolat, salate nggih to Bu. Mosok main salat dhewe. Ngedeni cah cilik nggih. Mumpung kita masih gesang, masih diberi kesempatan, masih diparingi napas, monggo sak iso-isone lampahi salat. Kula yakin yang ingkang hadir niki kita sedaya niki ahli salat. Berarti pikantuk jaminan sedaya apa Bu? Amin. Allahumma amin. Terus selanjutipun tiyang ingkang dijamin masuk surga aten nggih punika wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniya. Apa niku ngoten nggih Bu? Tiyang ingkang purun membelanjakan, menginfakkan sebagian hartane di jalan Gusti Allah. Kados jenengan ngeten iki mriki wau nggih Bu nite sepeda to nggih? Perlu bensin apa mboten? Nggih, bebas bensin itu berarti menginfakkan sebagian hartane. Purun sedekah, nggih ta? Purun wehi teng tanggane. Purun senyum napa nggih infak. Ketokne ta nggih. Nah, tapi sing dimaksud teng mriki harta niku nggih segala sesuatu ingkang kita miliki. Nggih ta? Dan tiyang ingkang purun berinfak, sedekah di jalan Allah. Nah, niku dijamin pikantuk wau napa Bu? Sedekah. Ngoten ta nggih? Nah, Rasulullah pun matur as-shadaqatu lidaful barakah. Biasane sedekah iku iso nolak bahaya. Ngoten nggih. Selanjutipun nomor sekarang tiyang ingkang pikantuk jaminan surga aten nggih menika wa yatquna bis sayyiati bil hasanati. Tiyang ingkang napa membalas keburukan dibalas dengan kebaikan. Kalau dari ini nggih ingkang nomor sekawan tiyang ingkang membalas keburukan dibalas dengan kebaikan. Angel apa angel? Angel. Tapi nek kok mpun paham ilmune, mpun yo nek aku nek di wae elek wong, nek disalahi wong, dijati wong, ora ganti tak jati, tapi tak bales dengan napa ingkang sae. Iku jaminane surga apa Bu? Nggih ta Bu? Contoh jenenge contoh nggih. Jenengan saumpama dadah tanaman, dadah rambutan. Kok rambutan duwe wong padahal gak melok kadon nggih. Yo itu ora melok kadon kok munduhi jujuk ngoten nggih. Lah dalam hati mboten sambal serek. Alhamdulillah sedekah kok sampai ning. Mboten niku. Nggih ta? Apa-apa sadare jenengan dibeto tiyang. Alhamdulillah dari seneng sandalku. Alhamdulillah. Jenengan kok bales elek. Yo jenengan suwene jenengan lok-lokne padha eleke kok mboten. Elek ketemu elek. Nah, ngoten nggih. Ngomong bermain tole yo sewu. Ngamuk-ngamuk ngoten nggih. Terus jenengan melok ngamuk padha mboten? Padha. Tapi nek jenengan ya sing sabar to Pak. Jenenge wong wedok sik napa repot. Mumpun ngene kopi lho Bu. Apa kopine sedadi piyambak? Mboten to nggih. Dadak godhok banyu. Dadak apa diujar piye? Ngoten niku. Dados nek kita niku membalas keburukan dengan kebaikan, apa wae jaminane surga. Sapa dipikir wong jenenge tiyang nggih Bu. Wong urip nang masyarakat macam-macam to nggih. Nah, kok jenenge biasane nek tiyang iri dengki. Lah niku sak profesi. Nah, sapa wae pedagang. Pedagang biasane ngirine nggih kalih napa pedagang. Guru biasane nggih kalih guru. Petani nggih kalih petani. Mosok petani kalau Pak Presiden mboten to. Lah kendang niku nek kita diiring tiyang niku mboten saged bales. Dan apa didongane. Berarti napa keburukan dibalas dengan kebaikan. Allahumma amin. Contoh, saya ini contoh nggih.
Niki wonten zamane Nabi ingkang sahabat ingkang paling asma Ibnu Mas'ud sinten Bu? Ibnu Mas'ud nek arani Abu Hurairah. Nek jenenge wonten hadis riwayat Abu Hurairah. Bapak kucing, penyayang kucing niku lho. Lah niku Ibnu Mas'ud. Lah Ibnu Mas'ud niku seneng ngaji. Murid ngaji dumateng lare-lare, dumateng warga. Lah kok wonten gadah tangga tiyang istri tiyang Yahudi. Yahudi niku Islam apa mboten? Kafir nggih to. Lah iku ora seneng, iri. Wis gak seneng lah jenenge wong ora seneng nggih Bu. Nah, akhiripun dhek wong wedok iki cubahat to nggih. Cubahat akhire uwehi manisan diulet kalih racun. Diwehne Ibnu Mas'ud. Jawane diracun. Wong iki nek kate jahat ngoten niku. Lah, ngoten niku. Terus akhire Assalamualaikum. Mboten assalamualaikum nggih wong kafir kok nggih. Dok. Ibnu Mas'ud iki anu bule duwe manisan sampai maem. Ya bule kayak ngono wae, aku cek repot. Cara jawane ngoten nggih Bu. Ya niku terus ngoten Ibnu Mas'ud sampun selesai ngajine. Lah cek-cek sak ten majelis sinten Rasul. Nah niku manisan ten meja digawa. Lah kok ning tengah dalan enek bocah lanang loro. Pak Lek sampeyan kok duwe panganan. Aku iki luwe lho Pak Lek. Aku ora duwe lho Lek, tapi iki mau enek panganan bawa iki mau tak cukupe. Sampeyan gelem to? Oh nggih Pak Lek ngono. Ibnu Mas'ud terus ning perjalanan nggih Bu. Manisan wau manisan wau dicampur apa Bu? Racun. Nah karepe racun Ibnu Mas'ud. Lah kok kena cah loro wau ya Bu. Nah kene racun pangan apa Bu? Kelepek. Ngoten nggih mati to nggih. Ya Allah, penduduk niku gempar, heboh. Nggih to masyarakat nggih, enek bocah loro mangan manisan kok mati. Terus akhirnya ditelusuri, terus akhirnya dikabari iki anake sapa. Nggih to, terus sampe di Rasulullah. Saestu akhirnya ibu sing gandeng anak wau nangis bingung nggih. Walah, kok terus akhirnya dikira Rasulullah dikabarne enek bocah mati mangan apa manis. Ibu ewau ngerti anake mati mangan manisan, langsung kaget semaput. Ngoten nggih Bu, kalau semaput kaget ibu kok mati mangan manisan. Ternyata cah loro wau nggih Bu, anake tiyang istri ingkang pengin racun Ibnu Mas'ud. Senjata makan uang. Karepe pengin racun Ibnu Mas'ud kene anake dhewe. Terus akhire pun ayat in ahsantum li anfusikum. Sapa sing berbuat apik balike ning awake dhewe. Wa in asatum falaha. Sapa sing berbuat jahat balike yo ning awake dhewe. Ngoten nggih Bu? Satu ayat niku. Barsane nek makane nek kebaikan saumpama kita diapiki wong, balesane ngene apa Bu? Apik nggih. Nek rusak bahkan sing luwe apik. Nek gak iso ya didongakne nggih Bu. Nek kita dijahati wong, nek dieleki aja dibales aja dikaleki ya Bu. Tapi apa diapiki. Lah iku angel. Lah karena angel iku balesane napa Bu? Soga aden. Dari sing ngeten mungkin bukan kon ngertos ilmu kula napa nggih alhamdulillah. Niki kita sesarengan ngaji nggih Bu. Nek dieling-eling kita ngadepi masyarakat kados napa mawon sinten mawon nek kita dieleki yo nek tak bales elek engko aku ora entuk soga aden padha eleke to nggih. Nek aku dibales nek kok elek tak bales apik yo jaminane soga napa mawon soga aden. Niku surat An-Nahl ayat 25. Wa yata'una rabbahu bis-sayyi'ati bil hasanati. Apabila kita niku diburuki uang, dijahati tiyang, dan kita membalas dengan kebaikan, dan itu balasane surga ada. Ulaika ubaduddan. Lah mereka empat lalu sing kula sebut tahu nggih Bu, penghuni surga napa Allahumma amin. Babarene dadose penghuni surga aden. Tiyang ingkang pikantuk jaminan masuk surga aden. Ingkang kekal selamanya. Nomor setunggal wau napa inunipun tiyang ingkang sabar dalam napa niku mencari ridho Allah. Kados jenengan niki dalam ketaatan. Nomor kalih
menginfakkan sebagian rezeki. Nomor sekawan apabila kita diburuki yang membalas keburukan dengan kebaikan. Allahumma amin. Sakit hati ya Bu. Jadi kita diparingi kekuatan lahir batin, sakit ngamale, selalu diri hidayahi pun amin. Allahumma. Monggo ngaji ya Bu. Oke, Fatihah ini di mata pengarang kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulama wa syuhada'i wa jamil malaikati muqarrabin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila Kiai Haji Saleh Baharis, Kiai Haji Abdullah Baharis, Najmah Kitab Ibnu Katsir, Kiai Haji Bisri Mustafa Lembang, Jemaah Kitab Al-Ikhtis, Kiai Husain Ilyas Mojokerto, Guru Tafsir Al-Ikhtis dan guru-guru kita sedaya, orang tua kita sedaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita buka kitabipun Tafsir Al-Ikhtis juz 1 surat Al-Baqarah ayat 94. Sampai kaki saya. Halaman pun 30. Oke. Maka sekarang mau sekarang Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kanas lakum darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Qul in kanas dawa sira Muhammad lamun ana iku lakum darul akhiratu kedue sira kabeh apa desa akhirat kampung akhirat inda Allahi ing dalem kersane Allah iku khalisatan kale murni min dunin nasi saking sakliyane manungsa mataman namul mauta mongko ngarep-arep apa sira ing mati ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadikin bener sira kabeh walaya taman nahu kan ora padha ngarep sapa ben Israil ing mau bi abadan selawase bima damat sebab oleh nglakoni aidihim apa pira-pira tangane Bani Israil wa Allahu utawi Gusti Allah taala iku alimun pirsa bidolin kelaman wong kang nganiaya kabeh wala tajidannahu lan yakti bakal nemu sira Muhammad ing Bani Israil akhrosan nasi ing luweh luba-lubane manungsa ala hayatin ing atase urip wa minal ladina lan luweh nyeti wong akeh asrafu kang padha musyrik sapa aladina ayat dua hadukum demen-demen arep-arep sapa salah sijine aladina lai ammaru lamun dipanjangaken umure akadukum alfasanaten 1000 tahun wa ma huwa ora ana ta akadukum iku bimuzah sihi bisa ngedohaken akadukum minal adabi saking siksa ayu ammaru ana yen to dipanjenengaken umure wa Allahu utawa Gusti Allah taala iku basir mirsani bima kelawan barang yang malun kang nglakoni sapa aladina asrafu. Ini keterangane monggo kita waos bali malih saking ayat 94. Ayat 94 keterangane ingkang andhap ini kok Bani Israil padha kandha-kandha yen dheweke kang bakal mlebu surga. Wong
Gusti Nabi Muhammad den dawuhi ngendikani marang Bani Israil yen sira kabeh sing bakal mlebu swarga lan wong-wong liyane ora mbok jajal ngarep-ngarep nanti yen sira kabeh padha to beneraken wong-wong Bani Israil ora bakal padha gelem arep-arep pati sebabe dosane. Gusti Allah Ta'ala iku pirsa marang wong kang padha dolim-dolim. Satemene Bani Israil iku luwih luba marang urip sehingga den pabandingaken karo wong musyrik. Salah sak wijine Bani Israil ana kang ngelamun kepengin umure nganti 1000 taun. Sejatine anggone den dawakake umur iku ora bisa ngedohaken saking siksane Gusti Allah. Gusti Allah pirsa apa kang dadi ing amal dheweke. Iki keterangane sampai ayat 96 nggih menika wau. Maksudnya niki kita sampun mempelajari surat Al-Baqarah ayat pinten Bu? 94. Ayat 94 niku nerangaken bahwasane Bani Israil niku sinten umat mulai Nabi Musa sampai saat ini wonten umat Bani Israil niku. Lah Bani Israil niku ngomong kalau Bani Israil niku sing bakal masuk surga dhewe, wong liyane kok ora. Pokoke besok sing masuk surga aku dhewe Bani Israil, sing liyane kok ora. Niku omonge wong Bani Israil. Lah terus Nabi Muhammad ngendika lha iki Bani Israil di zamane Nabi Muhammad. Jadi Bani Israil mulai Nabi Musa, Nabi sinten Harun, Nabi Ibrahim, Nabi sinten Harun itu tetep anak turune wonten sampai sakniki nggih Bu. Sampai sing tukaran wonten Palestina niku nggih keturunane Bani Israil sampai sakniki. Nah memang cap nang Al-Qur'an mulai riyen Bani Israil itu senengane tukaran. Ngeyel ngoten. Lah Nabi Muhammad ngendika menentang nek orang Yahudi ini orang sing Bani Israil tapi agamane Yahudi. Betul lagi Bu. Dan niku ngatakne bahwa surga niku akhirat itu khusus untuk wong Yahudi. Dek ngomong tentang Nabi Muhammad mboten. Bukan coba katakan ngomong saya aku pengen mati saiki. Karena Nabi Muhammad ditentang wonten. Lah yang Bani Israil niku mboten purun wedi mati. Dek ngomong aku iki besok sing mlebu surga mau Bani Israil tok wong Yahudi, liyane ora. Terus Nabi Muhammad matur, nek memang besok sing mlebu surga iku awakmu saiki mati yo saiki gelem kok gak? Mboten nggih. Wedi mboten purun. Nah, terus ben cepet-cepet mlebu surga maksudnya ngoten nggih. Ternyata mboten purun wedi. Bahkan itu dhek pengen urip 1000 tahun. Walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Artinya apa? Tiang itu walaupun uripe panjang mboten beriman, mboten ibadah, mboten gunane. Nah terus ayat selanjutnya ayat 95 sampai 94 gitu. Nah 94 lah kesimpulannya nerane nek wong Yahudi Bani Israil iku ngendika darul akhirah niku surga niku nggon dimiliki wong Yahudi. Terus Kanjeng Nabi matur ora bener. Nek ora ngono awakmu mati yo saiki pataman ngawul mauta. Iku hukum sodikin nek bener-bener awak bener. Ternyata tiyang Yahudi mboten wantun, mboten wani ngerti. Mboten. Terus ayat 95, walaya taman nalu abadan bimaqad damas aidihim. Nah itu dan sekali-kali wong Yahudi niku mboten menginginkan mati untuk selama-lamanya. Karepe pengen urip terus. Dunia. Karena amal perbuatan mereka niku menyalahi aturan agama. Kan sholat mboten purun, dan ibadah mboten purun, geleme gawe dosa ae. Lah berarti napa? Dek asline wedi mati to, Bu nggih. Nah niku karena amal
niku Allah Maha Pirsa. Terus ayat 96 wala tajidannahum ahsan nasi yang hayatin. Niku dan pasti akan ditemukan orang Yahudi niku. Wong Yahudi niku mesti dalam urusan dunia rakus. Apa Bu? Rakus niku tamak, pengen dimiliki kabeh, jabatan pengen dimiliki kabeh, duit pengen dimiliki kabeh. Gitu Bu. Hartane perusahaan itu pengen seolah dimiliki kabeh. Perusahaan 100 gon nggih Bu, pengen dimiliki kabeh, hutang ditebangi gitu. Tanah digali wis padahal mangane namung sapi piring. Gitu mangane mangane sak piring. Jenengan pikir, mangane mung sak piring, turune yo mung sak napa Bu? Sak. Apa ta nek wong sugih terus kok sak jam turune kamar sitok, terus kok sak jam turune kamar sing sitok enek. Malah ra turu-turu nggih Bu. Gitu. Mangane mung sak piring gitu. Terus turune yo mung sak blekan. Lambene masa tinggal nggo barang Bu. Wong sepel. Lagi lambene tinggal yo mung siji gitu. Sandale masa sisian sitoke abang sitok ijo. Lagi boten ta? Nah, nggih. Menawi menungso kok pengen memiliki wis duwe napa niku? Lemah sobo ini kene kondarane ya. Berarti niku napa? Dihinggapi sifat rakus terutama tiang apa Bani Israil Yahudi. Tiang kafir nek tiang beriman dibimbing oleh Allah untuk hidup apa juhud niku ponakan sak madya sak perlune. Ngoten nggih Bu? Urip sak perlune makan lagi sak piring kok Bu. Mosok jenengan berman soto sak mangkok, mangan apa pecel rong bungkus, mangan jadah rong iris, juga pulang makan to nggih. Makan kalau penyakit teko. Wong nek kok mangan niku napa? Banyak penyakit. Tapi nek kok pikir ati tenang. Bedane ngoten nggih Bu. Nek wong dikakean pikir, kakean ibadah ati tenang, tambah sehat. Tapi nek kok mangan rakus dunia tambah sakit. Cepet napa Bu? Is dead. Percaya kan Bu? Ikut mati. Nah, ini tiang Yahudi ciri khasnya itu terhadap dunia rakus itu tamak, serakah. Ciri ini monyet loh Bu, perso monyet. Dengan paling ini pun paling ikut tampani, gitu. Tek Bu, perso tek. Kok rakus itu ibaratnya ini rodatan kosiin, koyo ke rupanya yus ketek kok Bu nggih. Ya diwai gedang tampani napa tangane sing kanan. Wai kacang ditampani kiri, diwai nes sikile sing kiwa, wai nes sikile sing tangan, wai nah iki ngene. Berarti iku rakus. Nah, itu ternyata sifatnya yang Yahudi, yang kafir. Nah, makanya nek tiang niku rakus, berarti itu menghinggapi sifatnya yang Bani Israil. Dan saiki rakus perang terus nggih. Jenengan pikir kok opo? Ngono nggih ta Bu? Jenengan mesane beritane. Timur Tengah nggih, Timur Tengah endi Bu? Niku Pakistan kulon niku. Pun Pakistan kita mboten nggih. Lah niku saiki rakus perang nggih. Bukan opo dadi pikir nggih Bu. Ya Allah, asline omahan iku ya sapi ring. Nek turu ya sak bekan. Nggih to? Nah, nek kita memahami ilmu agama niku kita monggo urip tasawuf niku napa? Juhud nggih Bu. Kok nek uripe sederhana, niku uripe tenang. Nek tenang niku panjang umur. Allahumma amin. Panjang niku wis seger. Ahli ibadah surga. Dan pasti akan ditemukan orang Yahudi itu rakus untuk hidup. Mereka ingin hidup 1000 tahun. Padahal tidak menjauhkan dari siksa neraka. Kan iki urip terus ben aja disiksa ning neraka wedi. Asline wedi mati. Wong kubur dunya ciri khasé nomor 1 wedi mati. Wong nek wedi mati, wedi mati. Takut mati berarti nek atine niku cinta dunia. Tapi tambah dikejar karo malaikat Israil. Tak nyanyi paraku. Aku ning lagi
Dan yang demikian itu walaupun awakmu wedi mati, pengen urip 1 tahun, ternyata tidak menjauhkan dari siksa neraka. Neraka pun apa ngenteni. Terus dan Allah selalu melihat segala perbuatan hambanya. Wallahu basirun apa itu bima ya'malu. Wallahu lawa Gusti Allah basirun niku mirsani bima itu apa sing dikerjakne sedaya manungsa ya'malu niku ya sing dikerjakne. Ngoten niku terus apa malih amal ibadah apa mawon ingkang kita kerjakne niku monggo kita eling-eling niku selalu diawasi dening Gusti Allah. Benjing niku ditunjuk ning layare benjing niku. Iki lho mulai kamu balik sampai meninggal dunia. Foto fotone. Nah, mungkin-mungkin foto-foto kita dalam kebaikan. Lan amal kita sing elek, sing kurang baik, mungkin-mungkin di ngapura, di sepura dening Gusti Allah. Allahumma amin. Pamane iki datang bulan Ramadan nggih Bu. Bulan pengampunan. Mungkin-mungkin kita diparingi umur panjang sampai menanti bulan Ramadan. Mungkin obral jarak nggih Bu, nek dipahami itu monggo kita semangat untuk ibadah. Urip niku sak belut, adunya masratul akhirat. Donya iki yo donya niki panggonan nanem amal ibadah. Kesuwen kali wis amal kubur ora iso apa-apa. Nggih to. Tetapi dunia yang sebentar niki ternyata menentukan benjing sing akhirat ingkang selama-lamanya. Ngoten nggih Bu, itu dipahami ning donya iki memang sementara, nek susah yo ora susah selawase, nek seneng yo ora seneng selawase. Kok siji didamel ibadah, ojo sampai salat ditinggal-tinggalne. Wae poso nggih poso. Terhadap sesama manusia sampun berbuat jahat. Ngoten intine ya. Jadi hablum minallahi kabulminallahi sae, habluminanase nggih sae. Masuk surga belum ada nggih Bu. Sesama manusia sae nek ora iso apik minimal meneng mawon nggih Bu. Sing penting mboten napa ganggu tiyang. Nek diganggu wae balesane napa? Aja bales, tapi kaulan salah balesan dengan balesan ingkang sae. Asline konsep hidup itu napa ngoten. Nah, tadi mata pasangan itu ada keluarga nggih Bu. Sak iso-isone nggih sing sae. Sebab karaktere manungsa niku nggih mboten sami. Anak setunggal-setunggale lho pun niku ra mboten sami nggih. Watake mboten sami, karismane mboten sami. Lah sikap kita bagaimana? Ngoten nggih Bu. Nah niku tepos liro, saling memahami, menerima kekurangane, nggih menerima napa kelebihane. Kita ning donya niku sak derma nglampahi nggih Bu. Wa ma'ala tujina wa bisa ila liya. Allah nyipta niki sedaya asline kanggo ibadah nggih hakku minallah nggih hakku minallah. Iku saged dipahami ya Bu. Alhamdulillah. Iki dados keterangan ingkang manfaat lan diri ridhonipun Allah lan hidayahipun Allah. Allahumma amin. Monggo kita tekani paus sampai ayat pinten Bu? 90. Nah, 96 nggih. Alhamdulillah kita sampun mempelajari satu huruf niku pahalane 10 niki kalau kata nggih Bu. Nah, ajarane kata muga
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najata minan nar wa asba'il hasan. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa mulai kami akan balik ya Allah sampai detik sekarang ini ya Allah, dan dosa yang akan datang ya Allah. Ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bila Engkau tidak ampuni ya Allah, maka kami termasuk orang yang rugi ya Allah. Karena itu ya Allah, ampuni kami ya Allah, ampuni ya Allah. Ya Allah, panjangkan usia kami ya Allah hingga bisa mencapai bulan Ramadan dan yang akan datang ya Allah. Allah tawil amalna ya Allah, panjangkan usia kami ya Allah sehingga bisa hidup bermanfaat. Washofi azzadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu, menerima ilmu-Mu ya Allah. Wasabit imanan ya Allah, tetapkan iman kami. Wawasikan syafala ya Allah, lapangkan mudahkan rezeki kami. Ila qalibna terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa syari abidna terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa syari abidna terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Waktu hawaisana fitini wa dunia innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan takdir yang baik pada kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa ingat zikir kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa awsili. Allahumma mahkamasidana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'amil Quran, wajah buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua ya Allah untuk bisa memahami ilmu Al-Quran, ilmu agama sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bini bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wajini bil ilmi ya Allah, berilah ketenangan batin pada kami semua ya Allah. Wa arina bil taqwa, muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Wajamilah bil afiyah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini punya keluarga ya Allah. Kami juga jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang bahagia, tenang, tentram dalam lindungan-Mu ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah ya Rabb, suatu saat kami ya Allah akan menemui ajal kami semua ya Allah. Di saat itu ya Allah, jadikanlah tetap iman Islam dalam hati kami semua ya Allah, dalam keadaan husnul khotimah, lancar mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamna kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang pada alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bihajari, hasbi min su'ali ilmu bihajari, hasbi min su'ali ilmu bihajari. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpu mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami semua ya Allah, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau yang Maha Kuasa ya Allah, kami lemah ya Allah, tidak berdaya ya Allah. Hanya dengan pertolongan
wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maka ibu doa kita, ngaji kita, mugi-mugi diridhoi Allah, disaringi dengan hidayahnya, boten buntelan manfaatipun, boten kirang langkungipun, kawula para boten kata-kata-kataipun, mugi-mugi saged kinanti malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.